tresno aku anjenise dadi lakon ninggalke sliramu ra orane yen bakal kelakon kepisahan karo aku muga-muga nanti gawe-gawe gelap ngati nongon dinepeno ing rupita alah ya mas ya mas ya mas apa kowe ra kelingan ning omahku ana latar padha lelungguhan kegejekan karo aku sing suwa budaya ayo dong sing regel-regel ya dong ayo Najan aku bocah gunung Bambang ora susah hati nganggo bingung yen pancen tresno aku pancen isi dadi leren sik Resti ben kepanasan ben sehat ya Mbak apa kowe ra kelingan ning omahku ana latar padha lelungguhan kegejekan karo aku ngaturaken sugeng siang sugeng pepanggihan kalian pakliran kita sandiwara operasi siswa budaya ingkang dipun pimpin Bapak Haji Mustaqim Anom Sudarsono telah Ibu Haja Sri Christine Handayani saking Grawanglar Kecamatan Juwana Kabupaten Pati Bumi Minatani. Dok, awak dhewe sadurunge mari hiburan karo warga masyarakat dukuh pelayan ya Nak ya. Awak dhewe njaluk pangapura sing gedhe ya Nduk ya. Merga iki mau diseleson rada rewel nggih Bapak Ibu pangapunten ingkang kathah. Sedaya nggih mboten disengaja amargi nyambut damel nggih.
saka mangsane enten sandungane Nah, pangapunten iya, ingkang Mbak. kathah nggih Bapak Ibu. Jane wis tak pol-polno Dik, lah piye wong ya ora tau ditanggap karo wong kene. Ndak iya batinku wis tak iya batinku wis tak pek-pek lho Kang. Iya iya. Pacarmu kok yo nyusul ae ya, Mbak. Krasa itu. Ah, pacarku ya. Wetone apa leh Kang? Ketoke kok jodoh karo aku. Sugeng siang kok jadi mateng sedaya para pamirsa khususipun warga pelayan ya Mbak ya yang sampun kersa nimbali siswa budaya awak dhewe matur sembah nuwun mugi-mugi sabubaré nanggap siswa budaya pinaringa seger kewarasan Amin. rezekine lumintu Amin. desane ayam tentrem ngrembaka murah sandang murah pangan gemah ripah loh jinawe ngersake lagune napa Bapak Ibu sumangga dangdutan apa campur sarinan Bu? Cinta merah jambu, Mbak. Cinta merah jambu. Ya, ya. Podang kuning lah mang lintang asmara rong mbok bayar kok. Kok wis neh. Kok wis njaluk podang kuning. Aten leren sik. Aduh ngasar sik, Mbak. Leren neh. Leren neh. Ya wis ra apa-apa. Wong wedok anggere rawar kaya gibah. Wis nang dinding nggon iku, Mbak. Wis kewajiban. Mana apa nek lengger-ger? Iya. Iya, lek lanang yo mberek. Lanang yo ganteng, Mbak, Mas. Mbak mau ngersake ikan dalam kolam. Oh, Jare sing ngurupno diesel Mbak kuwi mah. Oh nggih, kan diaturi ya, Matur nuwun ya, Matur suwun, Mbak. Mbak. Wis pokoke sabiantune sapa wae matur suwun. Matur suwun nggih. Engko podang kuning diaturi, lintang asmara, Cinta merah jambu, ikan dalam kolam. ikan dalam kolam. Wes Komplit lengkap ya, Mbak. Iki diaturi podang kuning dhisik ya Mas ya, kagem Bapak Ibu sedaya para pamirsa warga Nggih. pelayan, kagem Bapak panitia khususipun ya Nak Nggih, ya. Mbak. Ya sinarengan biduan saking Kereprak Siswa Budaya kita tampilkan monggo Mbak Feni Suraya podang kuning. Sapa Resti mbok kan ngudang manuk? Mbak ketoke fasih kok. Ya gak apa-apa, biasane lah ya isa kok. Ndak ya. Oh, roro jonggrang. Nek iki gak roro jonggrang kok, Dik. Apa, Mbak? Loro brontong. Ayo monggo pun aturaken ya, wis pokoke alon-alon bismillah ya Mas ya. Heeh niki pangapunten mboten diurupke sedaya nggih Bu saone nggih Bu, angger muni. Iya. Siswa budaya. Iya.
karo sumuk ngene. Gembrobios ngisor dhuwur ya, Mbak. Apa? Keringet iki lho, Mbak. Nduk ana tamu, Nduk. Nggih, dimangga. Nyuwun lagu Liwong Wuyung Jambu Alas Caping Gunung saking tukang masak. Lah ya masak kaya mikir lagu. Emang ngopo sambel wis matang? Diaturi lho ya, Mbak. Iya lagi karena mbak aturi si ora dimasakno iki Nduk. Malah tenan, Mbak. Aduh omahe malah. Dilanjut ya Nak ya. Oke, Mbak. Permintaan yang punya cinta lahir batin, cinta merah jambu langsung aja dikasih dipenuhi. Coba kita tampilkan biduan dari Ketoprak Siswa Budaya sing keres ditampil nado. Sing mening. Kita panggil bersama Ervina. Ya, Mbak. Iya Mbak. Biduan dicelok kok genai ngono. Digoyang sama-sama yo. Maju semuanya all artis siswa budaya. Ayo goyang dong. Siswa budaya. Goyang yo. Iya, iya.
yang di hati. Aku tetap setia, tetap setia, tetap setia sampai mati. Yo, cintaku hanya kamu. Merah jandu, rinduku hanya kamu. Rindu hangat Iya, iya. Goyang sama-sama yuk. para di siswa budaya lagi. Iya, Iyo, oh, yo. Asik yo. Gegere. Ora geger piye le, Dik? Dik. Saking Ibu Haja Partini. Nggih, Minta lagu Badai Biru dan Cinta Berawan. Oh. awas lawas sih. Penak Penak iki, iki mbak ya. lagune. Nggih. Mau aku nek lagu lawas iku sakake bocah-bocah. Wong tua sing nyanyi, cah nom sing nyawang. Ngono. Dikasih ya nak ya, Oke. setunggal bakas tunggal iki diaturi penake apa dhisik nak? Liwong. Liwong, Mbak. Ya Liwong pun aturaken langgeng rumiyin sumangga. Ya biduan sing saka Jawa Jawa Kidul ya. Wido dari Tengah Wono. Wono. Ani manja gani. Kowe nang kene tengah alas iku. Engko bar iki ikan dalam kolam ya. Sing saking Jawa Timur. Ya. Siap ya bariki. Siswa iki saiki penyanyi Nusantara. Dari Sabang sampai Merauke ya, Dek ya. JMC Audio. Yo, iya. Diselesik bar kesurupan gede wonge. Ayo dong. Iya.
Audio. Jawara Production. Berlalu sange ibu-ibu tukang masak ya Mbak, luar biasa. Dilanjut permintaan ada jambu alas, wuyong, caping gunung, beda biru, cinta berawan. Diaturi ya Mbak, diaturi jambu alas. Lagu fenomenal, lagu kebangsaan. Coba dihadirkan Dok. Biduan yang cantik dari siswa budaya Renita Giselda Jambu Alas. Yo, iya siswa budaya JNC Audio goyang iya oh oh iya iya iya. Karep atiku plakon dadi bojone. Sayange duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati. Aku ra kelakon melu duweni. Alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula ada semu durung ron
rondo ojo direbut. Jambu alas, waduh, jan kinyis-kinyis tenan jambune. Seweger, Mbak. Nduk mau Mbak sing ngersakno ikan dalam kolam mau Mbak sapa lo ya. Baik ndi yo Mang yo Mbak ya. Mbak, paling asma sinten, Mbak? Ponaturi nggih Mbak nggih. Ikan dalam kolam. Penyanyi saking Jawa Timur nih. Biduan saka Jawa Timur. Ayo si lencir kuning. Kasih heral sayangku. Suarane sing kene Iki suarane kaya ketoke cilik ning suarane kaya son horeg. Suarane kaya son brewok. Kayak son CNC ya. Iki ya brewok sing ngisor, Mbak. Sembrono. Iki lho, Mbak. Oh iki. Heeh. Lah wis dicukur ngono kok. Enggak nanya. Dek Dias enggak nanya. Oh gak dirali Mas. Ya wes kadung kok. Iya. Janganlah diganggu, biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh.
ikan dalam kolam. Kok suara tau nyekel iwak iki mau ya, Dik ya? Ikannya mabuk ning banyunan. Diubek ae. Kaget kena panas, Dik. Dilanjut ya, Nak ya. Nggih. Diaturi apa kira-kira, Nduk? Mikirin nggih mboten napa-napa, Oh Mbak. iya, diaturi badai biru. Siapkan, Pin. Ya. Sapa iki sing ngaturi, Nduk? Badai biru, sing apal sapa? Mbak Dias gak apal? Oke. Ya Mas, badai biru. Spesial kagem Ibu Hajah Partini ya Nak ya. Oke, Mbak. Ah. Maju. Siswa budaya. CNC Audio. Bagai bunga layu di tangganya, hingga jauh tiada yang sudi memandangnya. Biru langit pun kelabu, putih awan pun berlalu. Tak peduli walaupun ada yang sudi memandangku sebelah mata. Begitulah cintaku padanya, hancur luluh di saat aku tak berdaya. Yuk, digoyang kembali bersama Siswa budaya CNC Audio. Jawara Production. Yo. Panggilan bergaya. Oh, enak Kemana ku bawa hati yang merana, lemahnya jiwa. Bumiku berbincang di atas bara. Hancurnya semua cita-cita cinta padinya jiwa. Rumahku berteduh bagaikan neraka. Hancurnya asmara dalam bencana badai biru. Bagai bunga layu di tangganya, hingga jatuh tiada yang sudi memandangnya. Biru langit pun kelabu, putih awan pun berlalu. Tak peduli walaupun ada yang sudi menatapku sebelah mata. Begitulah cinta
aturan. Nah, saya Badai Ibu Haja biru. Partini yang punya badai biru ya. Nggih. Ija siji pundutane engko diaturi neh, Nduk. Nggih. Lagi disambung, Nduk, caping gunung. Nah, permintaan dari ibu-ibu tukang masak langsung diaturi ya, Nak ya. Nggih. Oke, monggo Mbak Feni, Soraya, caping gunung. Menyala Mbak Feni. Gak apa-apa Mbak Feni. Aku tak ireng nolak, Dek. Ben tampil beda. Aku kok kanyepen. Ben ketok eksotis to, Dek. Iya. Pengen disawer. Terima kasih. Penny mengarep kepengen disawer. Ora Mbak, aku neng mburi kanyepen kok. Dadi aku Oh, terakhir ngadep. Pintere. syukur bisa Jawara Production. Siswa budaya BNC Audio
bisa. Mbak, Apa ada bintang tamu, Mbak. Saka ngendi? Ya dari sini saja. Oh, sing kepengin nyanyi ayang-ayang Mas. Ayo Rene Le. Ayang-ayang Mas ditambilkan ayo. Persiapkan Masin. Sik tak gendonge. Gendong ae, Mbak. Ora apa-apa nyanyi ning deleng kok. Ayo sini. Lho. Engko nek nyanyi gak ketok ning mburi. Kok ning guri sing moto sapa? Ndak boleh nek di situ. Ayo ning Ning ngarep ayo. kancane wong akeh yuk karo Kene Mbak. karo Mbah Le, karo Mbah. Ayo ning ngarep tak sangoni 50.000 lho. Nek gak maju gak boleh. Golekno dhuwit 50, Dok. Ndi mah dhuwite 50. Dhuwit 50. Oh ya gak sido nek ngono nek ning mburi. Nek gak ning ngarep ora sido nek ngono. Ya, anggere wani nyanyi Ayo. ayang-ayang ning kene ho tak cawisi. 50.000 lho. Dhuwit 50.000 nya Le. Nak ning kono ya gak tak sangoni. Ayo. Nek nek mburi ndak boleh nyanyi nek ngarep. Ya wani tenan. Ayo. Oh, 50.000 lho. Ya. Sesuk toprake wis gak ono. 50.000 kono Ya, tanggane ya. sakake ya diimbau. Kasih tepuk tangan ya. Iki kok anggere mbok dhewe do nonton lek nonton dosake ditambahi Ayo. malah umruk-umruk ra trimo 50 iki. Namanya kok. siapa namanya? Siapa jenengmu? Tohi. Oh iya, daleme ndi sayang? Cangi. Cah kene. Cangi. Lho cak wangi. Aduh, lah kok nonton siswa budaya mang numpak apa? Heeh, kalih sinten? Di rumah Mbah. Mbak. Mbah sapa jenenge? Mbah sapa jenenge? Oh. Ya Ah, Mbah. engko disoting. Lho kok sirah blok kok. Ya ayang-ayang Mas mangga. Duit enggak diwarai ya Dek ya wis kene-kene ae. Ayo Dek Tayi. Yo. Siswa budaya JMC Audio Jawara Production. Yo. Asik. Ayo Dek Tayi. Goyang yo. Yo. Arep tumangku ngandika tresnan iki yen to aku liramu ra diakoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kepisah mrengkang kuwasa kang masuk lesing tak sayang lalila aku kudu kelang nimas musika ning
Wis ana Kanjeng Ndoro. Ana Kanjeng Ndoro, Ndorone sapa? Ah, ngono. Wis ana Kanjeng Ndoro, ana Kanjeng Ndoro. Ndorone sapa sing metu? Monggo Ndoro. Osek. Sing akan mlebu sapa kowe? Sing akan mlebu sapa? Nyanyi neh. Monggo Doro. Ayo. Sing marai sapa? Alah dek sajake nyanyi suarane apik dek ameh. Emo wedi aku ning kene ae alah. Roh rasane katelen kowe ngger. Kowe ngene iki tengok-tengok nyanyi salahku pira kaya mitung. Ah, ngene iku nek kayane wong mocok metal 3 dina, boyoke pegel lah kandhane. Penak. Ngono dek gayane meh. Emo aku wedi. Aku di sini aja. Iki ndak anake Dodok. Mboten. Lah sapa bapakmu sapa? Bapakmu sapa? Bisa ngomong ngene kok, Nduk. Bapakmu sapa? Alah. Bapak Sutik. Oh, anake Pak Sutik. Tak kira anake Dodok. Ibu sapa? Bocah kok iso terekil ngono. Aja digawa mike ah. Mik iki mik 5 juta nek mbok gawa. Pamit karo Ndara Putri sik. Pamit. Imboke, osek ang. Imboi ya sangune ngono lho. Imboi sangune Ndara ngono. Ki gak apa-apa, sugih iki. Ora apa-apa. Ayo gak apa-apa. Oh gak apa-apa ya yen. Nek dikeki tenan paronan karo aku. Mik 5 juta ketut bocah iki cilaka iki. Jan bocah. Anjene awak dhewe sapa sing nutukno nek ora bocah-bocah iku bisuke ya, Nduk ya. Heeh. Nduk. Wis iki terus iki. Mang wis leren adan, leren ngenteni diesel barang kok ya. Wes kok bengi ditutupno ya Bu, lakone mang jalukan. Sumintene barang ro metu, engko sing edan sing nonton sapa dak iya ya, Mak. Wis cekak-cekak lah sok ben nek kurangan tahun ngarep nanggap neh. Oh, genah. Wis go karo siswa budaya anggere ditanggapne tahun ngarep tak dono regane. Anak apa? Alah. Nah, sok ben anggere ditanggap anu ya ndok regane didono. Medune 20.000 mundake 2 juta. Lantur, Bos. Ora ketok dituntun nih. Dituntun. Kayak iki goleki sapa jane lele? Cemplok. Plok. Cemplok. Digoleki iki lho. Digoleki wedhusem lho. Kowe digoleki wedhus. Mbek. Oh, guyu. Mbek. Tuh ya, wedhus lanang wayahe ngedu. Sesuk digolekno wedhus Depok ae. Piye to Di piye? Kowe iki ana apa? Aku mun wong Mbak Yunar ning pasar kok malah nyusul kok ning omah ae. Wong rupane wong dadi kok metu ka omah. Wis dawane iki panas kaya ngene. Aku ki pirang-pirang dina kepengin kemenuk karo kowe. Kakak kemenuk piye to, Pak? Hah? Kemenuk. Kepethuk. Jajal lah sing cetal. Kepethuk. Ya lumrah wong untune gingsel dadi ra cetok. Iki gingsel. Kandhane waton. Aja, warta ning omah. Kemenuk karo Mbak. Iya. Yen ngono ana perlu apa, Di? Ya arep rembukan. Salah yo, ya malah kaca-kacane dibuka. Yes. Liwat wis yes. Arep rembukan apa? Ketoke kok penting. Perjanjian zaman dahulu. Apa, Nduk? Apa le? Perjanjian apa? Zaman cilikan itu cemplok karo cilik aku. Piye? Cilikane piye? Jak biyen cilikane kan pasaran.
Iya. Manten-mantenan. Terus Anak-anak. iya. Berhubung aku rong sunat yo disunati ya cemplung. Oh iya biyen gawene calon iki sunat-sunatan ning isor wetela, Nduk. Iya ngono kok. Aku ngarit malah kowe calon do sunat-sunatan ngono kok. Yuk. Aku teko ning omahmu ki ndak ada waktu. Sarene gandeng ketemune ning kene, aku mau mengungkapkan isi hatiku lho. Bahasane bahasa. Tak rewangi sadurunge ketemu sampean aku ning salon Anissa. Ah, gayane. Kaya ora salon Anissa. Aku malah kleru wedake. Lalu udah apa? Kudune lak wedak kon. Lah terus Aku kleru wedak kliwon. layak kok terus mangkak ya, Dik. Yuk. Aku terus terang ora usah suwe-suwe ya. Cintaku padamu hanya cinta merah-merah jambu. Hanya pohon pisang. Aja ya, Le. Aja. Pohon pisangnya aja digawa ning kene ya, Ger. Ditandur ning mburi omah. Maksudnya ini lho, Lek. Maksudnya ini lho, Lek. Nduk, pohon pisang gak ana wae. Wit-wit blaka kok iso digawa. Sana. Masa pohon pisang untel-untelan ngono. Masa pohon pisang jembruk. Wit gedang kuwi nek uwoh mung sekis. Heeh. Sing dikarepne tresnaku ya mung pisan ora bakal gonta-ganti. Lah terus tresnamu kuwi karo sapa, Di? Lho, dak karo sampean ah. Lah. Ya iya lek wong dulure kok. Dulure kok, Nduk. Ya bener no. Tegese ora dulur tunggal kandung ora, dulur tunggal ketok kunir ya ora. Terus dulur apa dulur? Desura Menggala karo bapak kuwi lak tunggal paguron lah. Lah ya ora apa-apa, tunggal saka buron. Padha seduluran wiwit cilik nganti dewasa. Padha digedhekke bareng-bareng. Ana susah ya dilakoni. Seneng apa meneh. Ada Dek, ora kuwi. Lah piye to, Di? Sampeyan saiki lak ya wis akhir dewasa wis sak temanten iki. Bener. Aku gak wis ngomong bapak. Nek aku wis kepengin omah-omah. Lah terus calonmu sapa, Di? Ora ana wong liya ya bocah ngampal. Macam saiki sing dicoba Milih sing endi sing mbok senengi tak golekno dina. kae santri. Ora. Kok tak gawa ning wong tuwa. Sing arek sapa ngendi? Pipi, kok Rusia rene, Nduk. Sapa ngendi? Rusia. Iki lho, bocah Rusia. Tuh. Siapa? Aku dowo iki kok dadi koyo kembaran iki piye? Lho kembar ngono kok. Mas koyo enak. Kembar, sik Dol. Nduk, tak benakno ora kembar. Sik sik. Oh, sik to. Sik to. Tak benakno irungem iki lho irungem. Apa pesek? Ah, aja. Bocah-bocah iki wis do genah ora njaluk adik kok malah kon beko. Panutane adik-adik. Lah terus sapa saka desa ngapati sapa? Ora ana loro telu mung siji yu. Sing dadi gantilane atiku yu. Ora liya ya yu semblok. Aku Di. Lho. Kaget ayu. Ayo kabeh to, Di. Ora. Lah kowe iki kok tresno karo Bayu koyo Salah kok kleru kok.
Tenane aku ingin memperbaiki kedudukan. Nek bagus ada juga bakal ya contoh rene ta. Aku masak pepek. Bocah cilik kok arep seneng Mbak Yuni ndak Tak piye. lembone ya iya ya. Kalau jono Mbak Yu. Tak lene inget. Kekarane. Wah, apik iki, Ya aku apik. nek malah ibu Robiah ngono kok sik. Umbarno, Nduk. Ben ditutupno umbarno. Iku mau keluhan. Keluhan. Kegawan. Iya. Ndak diketok ah. Wes kowe ra sing gandruk. Ya ora tadi kowe. Kowe sik. Wong akram. Dudu bondo. Dudu. Nek kamu ngarai ngene lho. Lumut pisan kena pisan. Yen gampang luwe gampang Yen gampang luweh gampang. Yen angel-angel kelangkung.